Abi Umam, Kang Warnoto bos kerupuk saking Karanganyar. Ya. Semoga istrine lan putrine cepat sembuh Kang Bona. Amin, amin. Uga kanggo bos ACM Bunda Alwa saking Tugu Jeruk. Ya. Kanggo Kang Bagja Bojo sing duwe warjok bos Kelapa Muda sing tuk dana. Pabil khususnya mas. Kanggo siapa? Kanggo Bapak Panitia. Sedulur aneka tunggalan Pendede Ayu Geding. Iya. Apa jaring sorbela? Di Prata KB Pendede Ayu nek. Iya. Khusus maning kanggo Mama Dandi Mimi Wahyu Mimi Anita. Iya. Mama Egyan sayang. Kanggo Nok Famel sing di Jepang Geding Mama Repa. Mimi Nok Susi. Jare Mama Repa wis tekan Nok Bapak Repa. Cuma lagi mampir ning daratan. Podon. Kanggo Bunda Renaldi Putra lan Bunda Aura. Sapa kono? Kanggo Aa Rohman Pendidik Ayu saking Brebes. Nok Pipit, Nok Pipit Bapak Ines. Nok Adel. Sapa jare? Mimin Sugeng, Mimin Sugeng matur kesuwun. Nguncang-nguncang angke warga Jongor mikuat yang gane. Dasare sampai ke warga Jongor bininya tengemenan yang ngetan balik ke ngulon tiwas edan rit kelakon warga Jongor coba ada warga Jongor, warga Jongor terus kesungguh kamu nak hari ini mimin sugeng coba orang kenal disapa nak hari ini sing duwe taiwan apa sih nak jare arep kawinan nyatan me omong kosong apa sih kanggo sugeng buah kanggo sugeng buah, sugeng buah. Ding kamera. Mimine sugeng, mamane sugeng matur kesuwun. Kang Betel, Kang Bonek Abi Umam. Tuku petis apa sih? Ngiritan, ati sen bobo dewetan. Kulen guli, ning penturawan, kena sumpingin kelaku. Nok warini, sing duwe Taiwan. Bos ACM matur kesuwun. Bunda Alwa saking Tugu Jeruk. Jogor ditokaken kang warga Jogor matur kesuwun warga Jogor yen netan balik ing ulun priwen tiwas sedek blik
dudu bae raine, dudu bae bodine, suarane bisa memikat jantung lan perasaan wong lanang.